Nun sewu, Gus. Ndika niki mikir napa? Kula sawang sak bendina niku ndika niki lengar-lenger. Ajeng kula tangleti niku kula niki dos pundi mboten kula tangleti kula ngomong kalih sinten. Lurah niki ibaratno iki carek bojone lurah. Kanca nyambut gawe ngoten lho Gus. Ndika ngomong mungkin kula saged mbantu napa sing ndika angen-angen. Ngoten lho Gus. Carek Bargawa. Nggih. Bener omonganmu. Apa sebabe pirang-pirang dina aku lengar-lenger? Kepara donya gak tak pikir. Derajat pangkat ya gak tak pikir. Nggih. Ngaku wis dadi lurah Bengkok Kuwombo. Eling dore kala semono. Nggih. Sampai saiki gak iso lali. Sutinah. Sutina niki ndika pikir. Sutina niku pun gadah bojo. Nggih, bojone Lurah Bintara. Aku ngerti. Nek Sutinah dadi bojone Lurah Bintara. Nggih. Cuma sadurunge dirabi barek Bintara iku to nang aku. Lah aku gak lega gak lilo. Taonono Windanana nek gak oleh barek Sutina alung boyo temekaning pati. Oh, ngoten. Yu Sutina niki ariyen pasangan sampean, sir-siran sampean. Aku njaluk panemumu, isane aku nyerik Sutina ya apa? Walah, Gus. Lho, ngoten mau ndika pikir. kon iso ngarani kaya ngono? Tampil babakan Justina. Gampang sing ya apa? Niki kan enten londo niki lah. Gawe tretek ngempol porong. Porong. Pendudukmu pira kabeh? Penduduk kula niki 3.000. Sing apa kok setorno kabeh? Kula setoraken 2.000. Sing 1000 teng yene desa kanggo njaga desa. Joko desa. Awak dhewe lo tanpa rupa dadi wewengkone wong Gupermen Londo. Nggih. Nek gak manut karo Londo, wah, Loro kabeh. jelas ngono lho. Lah niki mawon. Ya apa? Sinten sing boten setor penduduk, bangkang kali perintahe Londo jelas dijogo, Gus. Eling-elingmu sapa sing gak gelem setor penduduk? Boten loro telu, nggih penduduke Lurah Bintara nggih Lurah Gunung Kancir, Gus. Jelas Lurah Bintara mandegani nok Gunung Kangsir, rakyate gak oleh setor penduduk nang Gempol Porong. Ibarat dandang donono kuntul, kuntul donono dandang. Sendakep awawe Carek Bargawa. Nggih. Nek wis Londo dikongkon teko nang gone pendopo. Jelas Lurah Bintara niki dihukum teng kene tangsine Londo. Nek wong dihukum nang kemantren, Jelas mati, Gus. akeh matine timbang uripe. Sutinah Rondo. Ndika Tangsi lapor barek Londo. ngoten monggo. Ayo.
sedikit. Sebelum kita latihan baris berbaris, Yuk. saya mau tanya, Hai. kamu soldat dari mana? Soldat dari Benowo, Pak. Dari Benowo. Nama kamu siapa? Nama saya Soldat Raiso. Soldat Raiso. Kamu Kuntet soldat dari mana? Saya soldat dari Dampaan. Dari mana? Dampaan. Dari Dampaan. Yes. Begini, sebelum kita menjalankan tugas dari jenderal, Iya. mari kita latihan baris berbaris Oh. untuk melatih kedisiplinan kita. Betul. Ayo bersiap. Yuk. Siap. Gerak. Lancang kiri. Gerak. Soldat. Lencang kiri kena. Siap. Gerak. Lancang kanan. Gerak. Kanan kiri terus kena. Oh. Soldat, cari tempat yang bagus. Siap. Tak mungkin. Siap. Gerak. Lancang depan. Gerak. Gak ngono kok kena terus. Coba kamu di belakang, soldat. Siap. Gerak. Beri hormat. Gerak. Ada apa, soldat? Lapor kapiten. Ya. Rasa sapitengnya bocor. Makanya kalau baris yang benar, saudara, Iya. kita tunggu jenderal. Betul. Katanya kita mau diberi tugas. Betul. Stop a minute. Siap, jenderal. Soldat. Siap. Kapten Mail, Siap, jenderal. bagaimana laporan pembangunan itu jembatan Gempol Porong? Jembatan Gempol Porong aman, jenderal. Aman. Ya. X, terima laporan. Kenapa sampai sekarang sudah 1 tahun itu jembatan belum selesai? Good. Hey, jembatan belum selesai. Not good. Saudara, Apa good? jembatan yang dibangun belum selesai, saudara. Good. Gimana? Pokoknya saya kutok pokoknya apa Dewi. Soldat, ini jembatan yang dibangun selama 1 tahun belum selesai, soldat. Kapten Mail, Siap. ini Salam Kalimantapendo. Oh, ada tamu. Maunya itu jembatan harus cepat selesai. Ya, jenderal. Silakan. Apa kabar? Api endo. Good. Rek, cari ngomongo barek Tuan Menir. Masalah Lurah Bintoro. Bagaimana cari? Ngene lho. Hmm. Ki babakan Lurah Bintoro. Ya Lurah Gunung Kancir. Ya. Iki lah gak gelem setor penduduk sing gawe jembatan Gempol Porong. Apa? Gak gelem setor penduduk. Lurah Bintoro tidak mau setor penduduk Bener loh. untuk bangun itu jembatan Gempol Porong. Betul. Hey, kenapa good? Good bad.
Jadi gimana, Bapak Cari? Gus, pundi Gus? Do, nek riko mbangun tretek gempol borong, tangeh lamun mari. Betul. Mergo ana pepalange. Padahal itu tretek gempol porong dibangun untuk memperlancar angkutan itu mobil-mobil dari Nederland yang mengangkut tebu-tebu untuk dibawa ke Aku pelabuhan. ngerti. Nek pendudukku tak setorong separuh. Tonggo desa tak perintahi manut. Siji sing gak manut. Lurah Gunung Gangsir, ya Lurah Bintoro. Lurah Bintoro tidak menurut sama gubernmen, berarti dia makar, dia memberontak. Sing jelas ngono. Mula kon kudu teko nang pendopo Gunung Gangsir. Takonono, nek temen-temen gak gelem setor penduduk, perlu dikunjoro. Oke. Soldat, siap. Ikut ke rumah Lurah Bintoro. Siap. Ya napa omongan kula? London hukum Lurah Bintoro. Digawa nang gone Tangkidol Pondo lan dihukum. Kathah matine timbang uripe. Hei, Nggih. ayo didengkek teko njaba. Nek Bintoro digolondo, Nggih. Suti Naijen, ayo dirondeng sarana halus supaya gelem dadi bojoku. Monggo. Ayo. Janjane iki ana ngopo to Kang Bintoro? Pirang-pirang dina sampean iki tak delok kok meneng ae. Tak kongon mangan sampean gak gelem. Tak delok oleh bengi sampean iki gak iso turu. Mestine wong rumah tangga iki lek ana masalah, ayo dipitung sing apik. Lah lek sampean meneng ae kaya ngono rumangsaku apa ki lupetku gedhe tenan karo sampean to, Kang. Kang, dijawab. Yo lah akhirnya aku duwe salah karo sampean sepuramu sing gedhe karo aku. Dik, Sutina. Piye Kang Lurah? Kowe ora salah, awakmu gak luput, Dik. Ning kok sampean iki meneng ae karo aku yo perasaan to, Kang. Kenek apa aku mbok delok saben dina meneng mbok tawani mangan aku gak gelem mangan. Gak no liya Dik sing tak pikir para penduduk Gunung Gangsir, Dik. Kene apa karo wong Gunung Gangsir, Kang? Ngertenono, Dik. Bangsa Walanda mbangun tretek gempol porong sing digawe korban iku para penduduk. Aku diperintah gubernmen kongkon nyetono penduduk kanggo mbangun tretek porong. Tapi sampean gak gelem. Aku gak lilo, Dik.
Aku gak mentolo lek ndelok pendudukku dadi korban pembangunan Tretek Gempol Porong, Dik. Tak dukung niat sampean. Tapi Kang Lurah, ket biyen nganti saiki sing dadi pamikir aku. Wong Jawa ki mbok ya sekali-sekali brontak. Tak ibaratno kaya sapu Kang. Nek sapu siji ora kena kanggo nyapu lapangan. Ning sapu ki dibongkoki. Kena kanggo nyapu apa wae. Minangka wong Jawa, ayo bersatu ngusir bangsa Londo teko bumi Jawa. Sutina, aku matur nuwun Dik karo awakmu, dene awakmu ngerti apa sing dadi keluh kesah. Jenenge wong bebojoan Kang. Ning aku kok krasa gak penak, Dik. Amit Gus Lurah. Kaya suarane wicaksana. Lah yo. Iki ana kedadian opo iki? Rek, Nggih Gus Lurah. ana kedadian apa nganti awakmu keplayu-playu kedleweran keringetmu, Rek? Kula badhe ngaturaken kabar ketiwasan Gus Lurah. Sing mbok maksud ketiwasan, Rek? Sakmenika kula ningali teng tapel watese Gunung Gangsir wonten barisan Londo badhe mlebet teng ngene Gunung Gangsir Gus Lurah. Dadi dina iki Londo kate mlebu Gunung Gangsir. Nggih Gus Lurah. Kok ndadak awakmu meneng ae, Rek? Kudune awakmu duweni tanggung jawab ngusir bangsa Londo sing kate mlebu desa Gunung Gangsir lak yo ngono. Kula nglakoni napa mawon niku kedah perintah jenengan, Gus. Dadi awakmu ora wani tumindak mergo gak ana perintahku, Rek. Ngoten. Rek, awakmu minangka pamong ana Gunung Gangsir ya wakilku. Mula dina iki penduduk Pandegana baleno Londo teko Gunung Gangsir. Nyuwun pamit, Gus Lurah. Yen kahanane wis kaya ngene Kang, Londo mlebu ning Gunung Gangsir sampeyan kudu tumindak. Dik Sutina. Ora teges aku iki meneng, Dik. Aku tetep sabelopati marang pendudukku. Aku ora bakal lilo. Bapak Lurah Bintoro. Sutina, sing hati-hati, Dik. Londo kowe mlebu nang pendopo. Cak kabeh Kang iki ora Londo lho. Sing hati-hati, Dik. Bapak Lurah Bintoro. Iya, Ndo. Sehat? Sehat, Ndo. Perlu Bapak Lurah ketahui, Apa, Ndo? kedatangan Ek ke sini mau menanyakan kepada Bapak Lurah Bintoro. Ndo. Gawe bingunge atiku, ngumbune pikirku, Ndo. Bapak Lurah, Londo teko nang pendopo Gunung Gangsir tanpa menehi kabar, tanpa menehi tengoro, Ndo. Ono apa, Ndo? gini, Bapak Lurah Bintoro sudah tahu kalau sekarang government sedang membangun itu jembatan Gempol Porong. Dan government mewajibkan semua lurah-lurah yang ada di desa-desa sekeliling itu Tretek Gempol Porong harus menyetorkan penduduk. Tapi kenapa Bapak Lurah Bintoro tidak mau menyetorkan itu? Yoe punya penduduk. Ndo, awakmu kudu ngerti, Ndo. Kene apa aku kok gak gelem nyetara pendudukku kanggo mbangun Tretek Gempol Porong. Mergo aku dadi lurah, gak tega, gak mentolo, Ndo. Lek ndelok para pendudukku sengsara ana Gempol Porong, Ndo. Overdoms. Berarti Bapak Lurah Bintoro melawan itu perintah de Koningin Helmina de Metsberg van Nederland, pemegang kekuasaan tertinggi di Nederland. Ndo. Lek tumindakku mbok kira aku iki mbrontak utawa nglawan bangsa Londo, iku tak akoni, Ndo. Aku gak setuju ambek peraturane Londo sing kongkon nyetara penduduk kanggo mbangun Tretek Gempol Porong. Dasar anjing Jawa. Kalau gitu, Bapak Lurah Bintoro harus ikut ke Tangsi.
Dadi dina iki aku arep mbok gawa nang tangsine Londo. Memang itu harus. Ya ndok lek pancen aku salah, aku bakal manut ambek lo. Ning aku njaluk waktu ndok, aku tak ngomong ambek bojoku ya ndok. 3 menit. Dek, Sutina, Iya Kang Lurah. iki wis dadi tekadku, Dek. Aku bakal nebus apa sing dadi kesalahanku. Sing ngono kan duwe salah apa-apa, Kang? Minturut Londo tumindakku salah, Dik. Mergo aku gak ngirim penduduk nang Gempol Porong, Dik. Mulai iku, Dik, Sutina. Aku dibawa nang taksine Londo, awakmu sing hati-hati ya, Dik, ya. Ya, Kang. Saja awakmu ngomong kaya amate budal atuh. Nang ngertenono Kang Bintoro. Aja nangis, ya, Dik, ya. Aku ora nangis. Ning tangisku iki tangis seneng, Kang. Iya, Dik. Besok saumpama ana kaonoke sampean. Bisa tak critani nang anak putuku. Lek biyen simbahmu ki wong pinter bela marang wong Jawa. Sing tak jaluk, Dik, mbek menawa aku digawa nang tangsine Londo, aja lali dongamu ya, Dik, sing tak jaluk. Saben dina tak Dongakno aku slamet gak apa-apa ya, Dik, ya. dina kawan wong nikah. Sadurunge aku budal, Dik, aku bakal titip wasiat rupa pusaka iki ya, Dik. Pusaka iki gak ono liya sing kuat gawa mung kejaba anakmu si Joko Sambang ya, Dik. Sajane omonganmu kok pamit karo aku. Ora, Dik, ya. Sing sabar ya, Sutina. Aja nangis, Dik. Nek awakmu nangis gak kuat rasane atiku, Dik, ya. Ora nangis kok. Aku tak budal ya, Dik. Sutina sing hati-hati, Dik, ya. Saudara-saudara, bawa sekarang juga Lurah Bintoro ke dalam show. Kakak. Sutina, kamu nggak boleh sedih soal Bapak Lurah Bintoro. Tenang saja, masih ada Kopral Kuntep penggantinya. Kon Londo gak usah kakean cangkem karo aku. Lapo nang kene? Lapo nang kene? Gak sido. Kapan kaya wong Jawa iso bersatu ngusir bangsa Londo? Apa kudu nunggu kowe dong iki? Monggo. Kok kados wantene Kang Carik. Oh, Kang Carik Bargawa. Monggo pinarak kon janur gunung. Jenengan teng dalem kula. Monggo Kang Lurah, monggo. Nggih. Nuwun sewu. Justina. Nggih, wonten napa? Sajake kula tingali kok mantun nangis. Enggih niki wau nembe mawon wonten. Terus nuwun sewu lho, Gus. Ya, gak apa-apa. Kok gak apik, rada cidek niku. Mboten napa-napa. Kok mantun nangis? Enggih niki wau nembe wonten Londo ndugi mriki Kang Carik. Londo dugi teng Banjusa mriki. Ten Gunung Gangsir mriki nggih lho. Lah enten perlune. Perlune niki mendhet Kang Bintoro. Mendhet Gus Lurah Bintoro. Nggih dicepeng dibetoten ngene tangsine Londo mriko lho Kang Carik. Dibeto teng ngene tangsine Londo. Nggih. Niku jelas dihukum nggih. Nggih lek perkawis niku kula mboten semerep. Lah niku salahe napa? Lah nggih niku sing dados pikiran kula Kang Carik. Wong bojo kula niki mboten gadahi luput napa-napa kok dicepeng kalih Londo. Nek pun dibeto ning tangsine Londo dihukum. Niki pun mboten saged mantuk. Kathah matine timbang uripe.
Nggih mengki riyen tapa dhisike kersane Gusti Allah. Kula tak kangget kalih jenengan nggih. Nggih, nggih. Napa nggih salah? Lek umpami mbelani penduduke niki lho kok trose londo niku ageng temen kaluputane ngoten niku kok kula niki malah bingung wong bener kok malah disalahno to Kang Cari. Lho, niku jelas salah. Salahe ten pundi bojo kula? Sebab boten setor penduduk tenggene jembatan Korong mriko. Korong. Nggih rumaos kula nggih bener bojo kula. Sinten to tiyange? Napa malih niku lurahe? Minangka bapake nggih. Ningali penduduke mboten diparingi maem, mboten diparingi nginum. Kamangka sinten niki ngentosi kayane. Carane londo nggih ngoten niku. Tiap dusun niki lurahe kudu setor penduduk. Nek mboten setor penduduk, jelas iki bantah kali pemerintahane londo. Nggih lek rumaos kula nggih mboten bantah kalih londo, londo niku sing kleru kok. Pun ngeten mawon. Babakan niku pun mboten usah dipikir. Sing enten mawon dipikir. Maksude wong yuga kula nggih tebel lagi medhepok, simbok nggih ten Wanakaya kok sing pikir sinten? Iki Gus Lurah lah, mboten mantuk ah. Lho nggih dibeto tentang sine londo ngoten nembe. Nggih mboten mantuk. Sing mantuk mriki mawon dipikir. Lah nggih kula piyambak wong dereng mesti lek wangsul dereng paling kabeh. Lho nggih enten. Sinten tanggi-tanggi menawi ngrencangi kula masak? Umpami sampean iki purun. Wah, jangan niku ganteng sugih. Lek rumaos kula niki sing ganteng nggih namung bojo kula Kang Bintoro mboten wonten lintune. Lho bojo sampean niki jelas mati kok. Ah dereng mesti pun dhisik kersane Gusti Allah njenengan. Gus. Kok yo dhisik kersane Gusti Allah ku piye? Sutina. Nggih Kang Lurah. Alus mawon. Sepira panelangsaning batin yen gegandengane urip bojo garwa sigara nyawa pepisan. Apa maneh digawa barek londo. Nggih mboten karu-karuan raos sing manah kula to Kang Lurah. Akeh gak slamete timbang slamete. Ya to, Rek? Nggih. Mboten ngontene lho jenengan niku lho kok ndongakno kok padha kali Kang Carik niku pripun to Kang Lurah? Londo. Wong mentalah. Nek gak gelem manut pranatane aturane londo. Ya ngene iki kedadane. Nyuwun sewu kula kan pun sanjang ket awal. Bojo kula niki mboten salah lho Kang Lurah, mboten pun setor penduduk, mergi mesakaken kali penduduke sedaya. Karepe Bintoro bener, tapi panguwasa Pulo Jawa nek londo. Nek gak manut barek londo, dadi apa, Dik? Sik. Nyuwun sewu nggih kula tak sanjang. Sajakane Kang Carik niki mbelani kali londo. Jenengan iki nggih mbelani kali londo. Jan-jane niki wonten apa to Kang Lurah? Sutina, terang-terangane aku sing loropno. Oh. Ngerti aku. Ora layak omong-omong mbok enggak-enggokno mbelani londo nyalahno bojoku. Dosa perkara apa bojoku karo sampean, Kang? Eling Sutina. Sadurunge awakmu dadi bojone Bintoro tau janji apa bareng Lurah Abilawa Pandirjo. Bakal tanteni sak tekomu teko peguron. Ning nyatane Kang. Janji aku ngetel sampe modon teko peguron. Kopengku krungu. Sampai ning kono dolanan wong wedok. Pek pinek barang liyan wong tuaku krungu dhewe. Diwurungno Kang, dijodohno aku karo Kang Bintoro. Bektiku karo wong tuaku sak keloron Kang. Kula tak tinggal sampean, aku kawin karo Kang Bintoro. Bener karepmu. Ning tembung paribasan janjiku ditepati, sumpah gak kena dirubah. Nek kon manut barek wong tuamu, ateges nyiksa batine Lurah Abilawa. Sampeyan sing langgar sampeyan setia karo aku nek nyatane dolanan wedokan sampeyan ning jopo. Sutina, Taunono Windonono kuncung sampai gelung bebasane. Nek aku gurung ndarbeni duweki ananing bojo Sutina alung boyo dadi sulaming bantol. Ikhlasno aku Kang. Aku
wis tuwa. Anakku wis gedhe kah. Golek wong wadon liya sik akeh tunggale. Ora mung Sutina tok ning Gunung Gangsir kene. Aku ngerti. Turase Bintara saka Sambang. Nek masalahna aku serionding donya bondo bengkok pandhirja tak sratno bar anakmu. Sing penting kon gelem dadi bojoku. Ora boto-bondo klalang donya. Botoku mung katresnane bojo lan anakku. Ora tresnane wong lanang. Gelem gak? Gelem gak? Wong sak didrongkakno sak atase wong wedok kok gak kuat. Nuwun sewu, Gus. Kula wau ngomong ya napa? Alus mawon, Gus. Dialus gak kenek diblakakno ae. Umpami Yusutina niki kedaden mati. Saman jojo kali. Jus mati. Sinten sing kelang? Aku rugi. Mergo aku seneng bareng Sutina. Alus mawon genah-genah mawon. Karepmu Dilus carane ngelus. saulan utawa 2 wulan. Dilus dirunding. Nek gak gelem, Tahun nek setahun gak gelem, 5 tahun, Gus. 5 tahun gak gelem, 10 tahun. peok uber. Aduh. Sajroning atiku kaya ana masalah, kaya ana kedadean sing nggawe aku bingung. Duh, oh. Cari. Selamat Mbak Yu mau ketemu sampe nang kene, Dek. Sajake ana apa ya Lurah? Sak budale sampean mau londo mlebu nang Gunung Gangsir, Dik. Kang Bintara ki digawa karo londo. Digawa karo londo. Terus ya apa ya Lurah? Sak marine Kang Bintara digawa iki ketekan Abilawa karo Bargawa. Sampeyan ngerti sapa sing maekane kabeh? Ya wong loro iku mau Dek Cari. Bangsat kurang ajar. Aku arep diprakoso wicaksana. Arep diprakoso ya Lurah. Dek. Aku njaluk tolong karo sampeyan. Munggah nang tangsine londo. Kondokno karo bojoku yen Yusutina saiki mule nang Wanakaya, mule nang Mesimbok karo bapak. Critakno lek aku diputho-putho karo wong loro iku ya, Dek, aku njaluk tolong. Iya lho Lurah. Iya. Wis ya wicaksana Mbak Yu tak pamit. Ndika sing ati-ati ya Lurah. Bangsat kurang ajar. Lurah Abilawa barek Carik Bargawa. Malah gandeng renteng barek bangsa Walanda. Hoi, titenon. Lurah Bintara Carik Wicaksana sing teko. Rasa-rasen Kang. Engko nek kudanan gremeng kon. Ben. Pirang-pirang dina lho sampeyan tak kandhani. Atiku iki teratap-teratap. Ketok-ketokan anakmu Sutina. Oh nek kangen ya rono lho.
Ya gak ngono, jane ya kangen. Tapi aku ninggal sampean niku gak mentolo. Baru mangsamu aku arek bayi ya. Kok gak Luwe saithik gremeng. Luwe saithik gremeng mbok keteker-keteker dhewe. Goleki dhewe ngono lho. Aku iki mek kepengin ngombe kopi panas karepku iki. Gulane entek. Perkara mangan iku ya gampang. Gulane entek, Kang. Aku durung golek utangan. Rek, wedhus iku tak dole rek ya. Dolen gak apa-apa. Sing penting digawe nempur karo tuku gulai lho. Aku wis pegel ngeritno wedhus iku rek. Padha ae, jane gak usah open-open. Barang sing nyusahno awake dhewe wis tuwek. Lho, ngono lho. Iki kok manuk perenjak iki nduk dhuwure wit-witan kok gancer ae. Gak kolu mangan aku ketok-ketok anakmu. Lho, nah, Lho, anakmu. lho ya apa? Kene nak, kene. Kene lungguh. Nunggu. Nunggu wae. Lapo? Lapa kon nangis? Kon tukaran ambek bojomu. Tukaran ambek bojomu nak. Mas ya aku gak tahu tukaran karo bojo. Bener. Terus ana apa? Bintoro digawa londo. Bintoro digawa londo. Salah bojomu apa nak? Karo mangsaku Kang Bintoro gak salah. Lah ya, Apa ya salah lek lurah iki nglindungi penduduke. ya gak. Wong lurah nglindungi penduduk ya paling bener nak. Terus Dikongkon setor penduduk kok Kang. Tretek gempol porong kono. ya bener. Kang lurah ngeman karo penduduke kabeh mergo tumindake londo wis gak karu-karuan. Iya bener bojomu. Lah kok malah disusul dikonen tangsi tombo. Alah kon kene ae tak pisane kon ana kene ae wangi. Lah ya ngono. Sing gawe lara atiku, Pak. Sampe elek dilowo karo Bargowo gak, Pak. Lho, Lurah Pandirejo. apa Lapo? Yo iku sing mlebokno lara pat bojoku, Pak. Wah, Sawise ngono aku ati diprakoso, Pak, untung aku iso mlayu. Ayo, wong lurah kok tumindake kaya ngono. kok sik nemene sih? Dhek bangkel karo aku. Heeh. Mergo piye tak blenjane janji mergo dhek tumindake ora karu-karuan. Ya selagine bojomu gorong mulih, awakmu nok kewono kaya kene ae. Sementara iku kon ana kene ae mangan gak mangan apa jare mbok karo bapak. Oleh tamu. Wis Oleh. Wis ngliwet-ngliwet ambek mbokmu. Pak, Piye? Lapo? ngomong karo bapak dulu. Ya ngomong karo bapakmu. Dan Piye? Sadurunge Kang Bintoro digawa nang tangsine londo. Heeh. Nitip pesen jaluk tolong karo sampean, Pak. Masalah apa? Iki tindine Gunung Gangsir. Tolong terno neng anakku, Pak, sing lagi mertopo nang Gunung Penanggungan kono. Iki pusarane bojomu, Pak, kalau sing kuat nggawa minangka anakku, Pak. Joko Sambang. Heeh. Bocah iki jek nok penanggungan ta? Sampeyan terno rono, Pak, iki amanahe teko bapake lho, Pak. terno Kang. Terno. Aku dhewe yo gak mungkin tombo Iya. Apa? Bekase bojone tak turutane. Heeh. Openono Sutina. Iya. Wis gak usah mulih nang Gunung Gangsir. Heeh. Nek omah mbek mbokmu ya, Nak. Heeh. Aku tak budal nang Sing hati-hati, Gunung Kang. Penanggungan Heeh. nang ngene Joko Sambang. Iya. Iya. Nang petruk putumu. Piye? Nah. Sementara iki kono kene ae. Mangan gak mangan apa jare mbok? Ayo kono.
mbok. Wilahing sekarang kono lang. Dorong totok anggonku topo petang polo dino nang ereng-erenge gunung Penanggungan. Tak etung sik 39 dino. Sak klebat ketok Maksutina arek Bapak Bintoro. Sakjane ono nek ana apa-apa wong tuwa gak urungane anak sing nomor 1 nyambung watang putunge. Duh Gusti Pangeran sing kuwasa. Muga-muga Maksutina barek Bapak Bintoro gak ana apa-apa. Ora kena. Oh, Pak De. Gak kena. Untung Riko, Pak De. Iya, Cung. Liyane Riko wadah pedhot dulune. Elek-elek biyen Pak De ya pendekar ya. Loh. Pak De ya pendekar? Iya, nom-nome. Oh, pendekar iku apa, Pak De? Pendek-pendek tahun dokar. Walah, Pak De, Pak De. Pendekar iku ya kaya awakmu ngene iki lho, Cung. Juara bela diri, pencak silat, kanggo jaga keselamatane awake. Berarti Riko ya sik eling jurus-jurus ngono, Pak De. Ya saiki rada eling, Cung. Mbok aku diwuruhi apa, Pak De? Biasane ku ngene lho, Cung. Iya apa, Pak De? Elingku biyen iki. Iya. Hut. Hus. Hai. Hut. Hus. Nah, Apa ngene iki juruse jenenge, Pak De? iki jurus pedang naga langit. Oh, pedang naga langit. Bahaya iki. Pak De. Nek liyane, Pak De. Hus. Hai. Hut. Hus. Hut. Hus. Ya. Hus. Hut. Hut. Ya. Lah ngene iki apa jenenge juruse, Pak De? Iki dudu jurus Lah apa? nyolong klopo. Tak pikir jurus temenan, Pak De. Ana sing paling bahaya. Ono paneh. Iya, pamungkas, Cung. Apa, Pak De? Ulang-ulangane mbahmu biyen. Pak De. Hus. Hus. Hut. Hut. Hei, hei. Hus. Hup. Hei, hut. Hei. Hus. Hus. Ya. Ya. Hi. Hus. Hus. Hai. Ngene iki jenenge jurus apa, Pak De? Iki ora jurus. Lah apa? Giring mentok iki. Kok ngono, Pak De? Aku wis lali, Cung. Wis tuwek kok. Riko lho lah apa wis tuwek kok merene iki ana apa sakjane? Sepisan yo kangen kon. Ping pindho kate ngabari awakmu, Cung. Oleh kabar apa, Pak De? Makmu Sutinah saiki mulih nang Wanakaya. Kok mulih nang ngono kaya? Mergo bapakmu digawa nang Tangsi Londo. Bapak digawa nang Tangsine Londo, Pak De. Yo, pekarane gak gelem setor penduduk kanggo mbangun tertek ngempol porong. Bapakmu ngeman penduduke, wong kerja nuk kudu gak dikeki mangan, gak dikeki bayaran, akeh wong sing mati keleleran nuk pinggire kali ngempol porong iku, Cung. Nek tak pikir ya bener Bapak, Pak De. Bener, heeh. Lurah kudu ngayomi masyarakate. Sakwise bapakmu digawa nang Tangsi Londo, Tangsine Londo. ana dayoh loro Sopo? teka Pandirejo, Lurah Abilawa Carik Bargawa teka nang omahmu Gunung Gangsir. Oh, paling apa nulungi, Pak De? Gak ngono, Cung. Lah apa? Ringkese rembug Lurah Abilawa Carik Bargawa katene ngrodo peksa makmu Sutinah. Ape diperkosa makmu Sutinah. Ambek Lurah Bilowo. Kondo terang-terangan nek sing nglebokno loropan bapakmu
iku Lurah Abilawa ambek Carik Bargawa. Nek ngono bangsat Lurah Abilawa, Pak Dik. Iya lah, aku dikongkon makmu ngeterno pusaka iki. Iki pusakane bapakmu. Pusaka tindih Gunung Gangsir. Gak ana sing kuat sing gawa mung kejaba awakmu. Gak ana sing kuat nek gak aku sing gawa. Iya. Lah kok sampean gawa? Pakde mang ya sempoyongan cong. Oh, sempoyongan mergo khasiate pusaka iki, Pak Dik. Gak. Lho lha apa, Pak Dik? Sedina rung sarapan kok. Tak pikir temenan riku Pak Dik. Ngene cong ringke rembug kae. Tampan ana pusakane bapakmu nak. Tak tampani ya. Iya. Nak. Sapa maneh sing nyambung watang putunge bapakmu? Nek gak kon, Bang. Sumbarana Londo. Sumbarana Lurah Abilawa Carik Bargawa. Iya, Pak Dik. Londo. Ojo girang gemuyu. Iso nglebono Bapak Bintoro nang nggone Pakunjar. Ki lho, Joko Sambang sing gak nrimakno. Paribasane sak pira akeh bolomu? Akeh bolone semut. Kok melo, Pak Dik? Atiku ya mangkel karo Londo, Cung. Londo. Paribasane sak pira Kang delek-kulitmu? Cek kandel kulite kebo. Pak Dere melo maneh rek. Lolo aku. Kudu melu. Londo. Sak Lurah Abilawa kabeh. Sak pira bantere playu? Cek banter playune sepur. Melo maneh Pak Dere. Ya Pak Dere. Melo ae sampe niku. Aku iki pegel, Bang. Munggah nang Gunung Penanggungan, dengkul-dengkul wis tuwek. Pegel aku. Lurah Abilawa sak Londo kabeh. Aja gemuyu. Sila tumpang kendangan dengkul paribasan. Ki lho adem ana Joko Sambang. Bagus rek. Pakde dipencoloti. Alah Joko Sambang. Tak dongakno slamet sapola tingkahmu nggih. Tulung ana bapakmu, Bang. Jomplangen tang si Londo, Bang. No. Ngono warna iki lho. Kok iso mbowel ra iki lho. Lho ajar nyambut gawe pegel ya apa sih? Ya gak ngono rek, saumpama kok ruwet. Nanti soe Bang. Apa? Kok nduwoprok nang gone wit asem ngono malah apa kon? Wabet rek kerja roti. Roti. Roti kok roti. Kerja roti. Badokan ae kok. Oh ya badokan. Paling jaga dari yo iki Iya. paling. Kerja roti. Nggih. Arek wedok-wedok iki lho omong ngono ya. Rek. Awakmu kira-kira gak pegel kira nyambut gawe terus iki. Wak. Kok karepen? Kok kuwer sih sampean iki? Kon tak perintah apa niki? Nyambut gawe. Bangun jembatan.
Lah kok leyeh jagongan. Matamu bidak. Aduh, pegel Wak, pegel nyambut gawe terus. Arek-arek iki sambatan nelak. Loh, nek cacakmu koyo ngene, jembatan iki marine kapan? Yo gak ero sak mari-mari. Apa gawe? Jaya cemprul. Apa kau? Kok wani ngantem aku saka guri? Mingerke blatmu. Hah? Apa? Salah apa para penduduk mbok gepuki kaya raja kaya? Anane tak gepuk, tak ajar kaya raja kaya. Males nyambut gawe. Le, Jaya Semprul. Kon kudu ro. Para penduduk sing nyambut gawe kerja rodi iki. Gak mau wae mangan, gak mau wae ngombe. Mbok pleter tenagane. Apa? Kon ngowe padokan. Lah wong nyambut gawe males. Lek kena tak elingno, aja mbok badut to tumindakmu sing kaya ngono. Oh, yo, kena tak elingno. Aja melu-melu. Nek pancen kan gak kena tak elingno, padha karo ngentengno patimu kok. Hebat kuat sampean. Gus. Ngeten lho, Gus. Apa ing? Niku wau sampean mboten keliru kok nyeluk. Mesti sinten niku wau? Sapa? Iki sapa jenenge? Joko Semprul. Lah ya Jaya Semprul. Lah iku cacakne berarti nggih. Cacakne sapa? Joko Semprul. Sabar kan jika Joko Semprul ngoten. Oh, doprisan. Rek. Awakmu mlayu-mlayu dleweran keringetmu ana apa, Rek? Kula badhe ngaturaken kabar Gus Lurah. Kabar sing ya apa, Rek? Sak mantune jenengan dibeto tenggene Tangsi Londo. Heeh. Yo lurah badhe diputo-puto kalian Lurah Abilawa. Rek, dadi sakwise aku digawa londo, Lurah Abilawa kelawan Carik Bargawa mendayoh nang omahku muda-muda bojoku, Rek. Leres Gus Lurah. Rek, lek ngono tak jauh keringetmu sak tetes paribasan. Genten ana aku kok kene pandegano para penduduk sing kerja rodi. Tak golekane Lurah Abilawa. Iko sing hati-hati Gus Lurah. Dadi Rek. Atas pundi, Gus? Gini. Awakmu kabeh iki dikongkon nyambut gawe gak dibayar. Tanpa dikai mangan, Gus. Lek saranku dina iki awakmu kabeh lereno, engko lek ditakok-takoki londo, nandi Gus Lurah Bintoro, sapa sing wani ngetokno Gus Lurah Bintoro gak liya ya Jaya Semprul. Oh, dadi tiang kerja rodi menika jenengan pandegani kengken leren. Bener. Nek ana sing nakokno nang ndi utawa metune Gus Lurah Bintoro, gak liya sing wani ngetokno ya Jaya Semprul. Ngene ya. Dados nek tiang londo mriki kula sanjang ngoten. Iya. Awakmu kabeh sing hati-hati, aku tak nerusno lagu. Nggih, monggo Gus, monggo nggih. Ini lho. Ya apa ing? Ya apa ing? Pak cetha. Ya. Sapa sing ngetokno Bintoro? Joko Semprul. Joko Semprul. Joko Semprul. Dudu ah. Jaya Semprul. Kok Joko Semprul iki ya Apa sih Rek? aja ngono kowe sapa ditakoni sing kompas sing serayu ya ngomong ya Jaya Semprul ngono ya. Lali, iki bisa lali iki lali. Duduk Jaya Semprul. Budak-budak Jawa, kenapa kalian semua tidak bekerja? Soldat Kuntet, coba tanya mereka, kenapa tidak bekerja? Duduk kamu, duduk. Duduk kamu. Lah iki gak longgo ta, wis longgo iki. Longgo to. Dan kamu orang kerja rodi, kenapa berhenti? Capek, Goro. Apa? Capek. Dublek kata sama ini. Capek. Capek. Capek lho, capek. Berarti sama Belanda. Manukku. Duduk. Iki. En kamu orang
Kok wayahe? Duduk. Kamu orang kalau nggak mau duduk. Wayahe lagi. Sit down. Soldat Kuntet. Yuk. Apa itu bokongnya jemek? Bletrek. Oh, bletrek. Good. Nama kamu? Kula. Jenengan Anglet. Ngangkrik iya takon kok tak kesu. Kan iki ya. Iya. Nama lengkap Sowan tak tembaki arek iki. Lho, Ngomong kok beda mencre. You know mencre. apa iku? Metle. Orang. Nama kula. Saniki ya. Habis riaya kupat. Jeneng cilik ta jeneng gede? Kalau nama kecil, Aris. yang nama besar, Aris. yang baru, Sapari. matamu. Good. Del. Kamu orang? Siapa punya nama? Pilih sampai ucok sohing. Oh, sohing. Tukuh mojo agung. Kamu? Nang kula Mail, Pak. Siapa? Mail Pak Londo, Mail. Oh, Pak Londo Mail. Nggih, Pak Londo. Sing duduk Pak Londo, ya toh. Nggih. Bener catat muni ku lho. Asuh. Londo iso muni asuh. Aku nakoni kula tok tawa kok wedi dhewe. Kenapa kamu? Nama kamu siapa? Nah, masa ana klothok tawa lemune ngene. Siapa kamu punya nama? Joko Toto. Kamu diketawain oleh yang noto. Nama kamu? Rupane ayu jenenge pati geni. Adik-adik? Iya. Adik-adik? Iya. Kok bisa mene? Kamu siapa punya nama? Lu Wasit? Ditanya gak boleh tertawa. Ini company. Nama kamu asli siapa? Nur. Oh, Nur Marsadi. Masih gadis? Ya. Benar? Ya. Betul? Belum. Ini cocok buat Eko. Oh, kanggo lu. Yes. Lah gue. Lu no. Kamu orang punya nama siapa? Jangan ketawa. Oh, Jenderal? Ya. Ini namanya agak memuaskan. Apa itu? Tulkiyem. Oh, Tulkiyem. Apa itu Tulkiyem? Nek wis mari ditutul mesti ayam. Krengsengan kates. Namamu siapa? Laki-laki. Gak ya temen. Cek ana banci ini lho tuh. Nama yang sebenarnya? Anakku dua. Yang satu? Parti. Parti. Yang satu lagi? Parti. Oh, partidol. Parti sama parti. Kenapa kamu orang semua kerja rodi pada berhenti istirahat? Siapa yang nyuruh? Jaya Semprul. What? Siapa? Jaya Semprul. Overdomo. Overdosis. Obat. Overdomo. Mana aja? Kamu orang bicara yang benar. Saya tanya, kemana Lurah Bintoro? Ada yang mengeluarkan. Ada
Yang mengeluarkan toh. Siapa orangnya yang berani mengeluarkan Lurah Bintoro? Jaya Semprul. Sekali lagi. Jaya Semprul. Good. Jenderal, Ya. ternyata yang mengeluarkan Lurah Bintoro adalah Jaya Semprul. Kurang ajar itu Jaya Semprul. Iya. Panggil Jaya Semprul. Siap. Solat bukan. Iya. Bukankah Jaya Semprul orang kita? Jaya Semprul memang orang kita, tapi kelihatannya berpengkhianat. Kamu berkhianat sama Belanda. Kosek dong, alon toh dhisik. Gak Iki mangkok enek apa to? khianat kamu. Jaya Semprul, duduk. Jawab dengan tegas. Apa to? Siapa yang mengeluarkan Lurah Bintoro? Aku gak dong. Jangan bohong kau. Keliru goblok. Yang ini. Lah, lu di sini. Nek gak seneng aku patenono gak apa-apa. Sekali lagi, Ya, dong. Ike tanya kepada kamu. Siapa yang mengeluarkan Jaya Semprul? Siapa yang mengeluarkan Lurah Bintoro? Ya mana yo yo. Aku ki gak dong, gak. Ketono Bintoro do. Bicara yang kau. Semua pekerja Rodi, siapa yang mengeluarkan Lurah Bintoro? Jaya Semprul. Awakmu sing ketono mau lho. Ya apa? Gak dong, ngomongane ngapusi do. Sekali lagi kamu ditanya. Jenderal, Ya. semua Tolong keputusan tergantung jenderal. Ike hanya bertanya saja. Jawab dengan jujur. Jenderal yang bertanya. Jaya Semprul. Kalau ye tidak jujur, pecahkan kepala ye. Tembak jenderal. Aku wis jujur do. Sing ngetokne Lurah Bintoro ki dudu aku do. Berarti J tahu siapa orangnya. Gak ngerti do. Kasih ye kesempatan cari lagi itu Lurah Bintoro. Kalau ye tidak bisa tangkap Lurah Bintoro, pecahkan ye punya kepala. Yo, aku sanggup do. Aku sanggup do. Laksanakan. Yo, do. Titik Banda. Ayo cari sana. Pekerja Rodi semua. Dan kamu orang. Untuk sementara masuk aja. Dia masuk. Jenderal, Bagaimana soldat Kunto? lalu bagaimana kalau Jaya Semprul sudah mencari itu Lurah Bintoro? Ketemu, tidak ketemunya, tergantung Jaya Semprul. Kalau gitu, perintahkan kepada ye. Jaya Semprul, sekarang juga kita balik ke Tangsi. Laksanakan. Siap. Kan landang carang teko pucuk perkara gedhe sing muri. Lah iki Gus Lurah Pak Tututi kok gak ono lho. Lho, Ya apa kabar? padha waras. Padha waras. Kok pinter kon? Utek-utekmu iku uteke kewan, ha? Iku dadi pokal gawaimu sing ngrekot daya aku mlebu
mlebu nang pakunjarane Londo ora liya pokal gawemu karo Lurah Abilawa. Gus. Gus Lurah Bintoro. Ya, wis gak tak selaki pancen aku sing gawe loropan nglebokno awakmu nang pakunjaran ning Ketang Sini Londo. Sebab Gus Lurah Abilawa iki seneng barek Yustina. Rik. Lek nyata-nyata iku kabeh wis tumindakmu. Lurah Bintoro ora bakal nerimano apa sing dadi kelakuanmu. Nek gak nerimano, terus pikiranmu ya apa? Aku bakal nagih nang awakmu pokal gawemu. Oh, gagah ngomong. Nek pancen kon wong sekti mondro, ayo cari. Gus, monggo. Bangsat keparat Lurah Abilawa. Aduh. Kepingin urip enak lan kepenak. Loh, Pak. Joko Sambang ya. Kebeneran kepethuk awakmu ning kene. Iki kok ono apa Pak sampe kaya ngene, Pak? Bapak mari gegeran karo Lurah Abilawa kelawan cari Bargawa nak. Bapak di pateni nak iki gak kuat Bapak. Joko Sambang. Siapa? Kana liya sing tak jaki tolong nak kejaba awakmu. Tutukna perjuangane bapak ngusir bangsa Walanda ing tanah Pulau Jawa ya ngger ya. Aja wedi kangelan, aja wedi susah ya nak ya. Dudana derma baktiku marang nusa kelawan bangsa ya nak ya. Joko Sambang. Bapak gak kelawan apa? Lurah Abilawa. Wis kebangetan Lurah Abilawa. Kepethuk gak esuk gak sore tugel. Cari Bargawa. Ayo. Nek pendekar mabana ana ing papan panggonan kene. Bidak matamu wani gandeng renteng barek bangsa Walanda. Nek aku gandeng nyambut gawe bareng bareng Londo, kon katela apa? Goblok pikirmu. Tegese awakmu ngorbakno bangsamu dhewe ya ning Pulau Jawa kene. Aku gak nrimakno bakal tak belani nganti tumekaning pati. Karek wicaksana. Kon kenek ta eling. Pompong durung. Ayo melok nyambut gawe barengan bareng aku nang nggone ku permen. Gak iso. Kapak-kapakno aku lahir teko tanah Jawa, aku kudu mbelani para penduduk. Nganti sulaming bumi bakal tak lakoni. Nek ngono awakmu iki gak gelem mangan enak. Nek kon gak gelem tak peksa. Umpamane kon gak gelem tak peksa ngejak apa kon tak lakoni. Kabeh tarik sak lurai mati sing enak tarik balik Gus Lurah Abilawa nyambut gawe penak mlaku sak mlakune. Go. Ki ono arek cilik kaya arek pendekar sapa kon? Kenal aku Joko Sambang. Joko Sambang. Arek teko ndi kon? Teko Gunung Gangsir. Anake sapa? Anake Bapak Bintoro. Lho anake Bintoro.
awakmu nungko lakuku iki ana parigawe apa? Mergo aku gak nrimakno patine Bapak Bintoro. Gak nrimakno patine bapakmu Bintoro. Bener. Sing mateni aku. Gak ana loro telu ya. Le tak elingno. Kon durung pepek lempuyangmu. Nek kenek tak elingno ayo manut barek aku. Nyambut gawe barangan barek londo enak uripmu. Barek Margowo. Iya. Bamene bamben bakapan ae aku gak bakal gelem nyambut gawe bebarengan barek londo. Nek gak gelem tak peksa kon. Katik lapo kon? Tak peksa gak gelem ngejak apa tak ladeni. Ayo didelok nduk papan kene sapa sing bakal mati. Aku gak seneng nek wong Jawa gak gelem nyambut gawe barek londo. Aku luwih gak seneng nek wong Jawa ngathok barek wong londo. Ayo. Ayo. Sapa maneh? Loh. Ana arek nom-noman ganteng gagah pidesa. Jenengmu sapa? Joko Sambang. Balik takon, kon sapa? Aku Jaya Semprul. Jaya Semprul. Ayo, Apa? nyambut gawe bebarengan barek londo. Joko Sambang gak bakal nyambut gawe bebarengan barek. Enak. Melok londo. Enake apa melok londo? Lho, mangane roti dicampur keju. Ngombene susu. Ayo, melok. Enak Kang, nggo awakmu. Terus Bidak matamu rakyat liyane soro. Gak mangan, gak ngombe. Oh enak-enakan mangan sing koyo ngono. Joko Sambang. Apa? Nek ngono kowe nentang perkara barek Jaya Semprul. Jelas nentang. Oh ngajak apa tak ngajeni. Aku percaya nek anake Bintoro gagah pideksa pridak-pridak kaya menjangan pasar. Joko Sambang, ya mapan kebeneran le nek kon wis petuk barek bapak. Kok iso ngarani bapak? Bapakmu Bintoro mati. Ibumu Sutina bakal tak rabi. Lurah Abilawa Sugih Bandadonya. Nek kon manut dadi anakku wah, tak dadekno lurah no Gunung Gangsir. Aku gak gelem mbok akoni anak lurah aku. Olae, aku sing gak nrimano patine Bapak Bintoro. Sing mati aja dipakir. Sing penting aku iso ngenakno nyenengno bar awakmu le. Gak iso, Rah. Aku tetep kudu nyambung watang putunge wong tuwa. Wani kon barek aku. Lho apamu sing tawat wani? Joko Sambang. Apa toh? Begini Joko Sambang. Daripada kamu memberontak, lebih baik kamu ikut kami. Akan saya kasih jabatan yang lebih tinggi, akan saya kasih hadiah tanah-tanah buat kamu. Nek aku gak gelem kapel apa toh? Berarti kamu menolak keputusan dari Belanda. Loh, jelas aku nolak toh. Kamu menolak berarti kamu menentang. Jelas aku nentang. Sama dengan kamu berani sama Belanda. Loh, apamu sing tak wedi? Ya. Mati.
nama Joko Sambang. Bener. Ye kalau mau ikut Belanda, hidup ye mapane. Aku luweh milih urip larat timbangane melok bangsa Londo. Janji kalau Joko Sambang ikut Belanda, nikah sama noni Belanda cantik-cantik, Aku gak butuh wong ayu, Nduk. Ye gak mau? Gak butuh, gak gelem. Ye berani sama Belanda? Apamu sing Anjing Jawa. Siapa ye? Joko Sambang toh. Berani-beraninya ye bunuh itu semua government. Olahe aku gak gelem wong Londo mancik lho ngene tanah Jawa. Ye sudah bosan hidup bangsat. Ayo toh. Mati sekarang. Aja maju siji-siji, maju 1000 tak ladeni to. Subhanallah, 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 subhanallah. JKT iki ndelok Londo kok subhanallah subhanallah iki. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Londo. Awakmu wis melok bangsa Walanda. Jenengmu sapa? Master Bunten. Nek ndelok teko jenenge gak mungkin nek wong Londo asli. Aku mek Londo separuh kok. Ndho mek Londo separuh. Ateges awakmu wong Jawa sing nyambut gawe melok Londo. Ero ngono lho kok. Ngene. Aku iki nek krungu Londo, ngono wis kudu tak sodok ae. Kon gak sakno aku ta. Gak sakno, olah apa sakno? Anakku telu cilik-cilik. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Lah karepmu ya apa? Aku iki dadi Londo gak tau mateni wong. Temen gak tau mateni wong. Gak tau. Gak tau? Gak tau. Gak tau. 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 Lebokno kerismu engko bae brojot temen. Tau mateni wong. Iya. Akeh. Enggak mek siji. Siji temen ta? Siji. Siji ta siji? Siji. Siji ta siji? Iya, suwita papat. Meneh nek ditompoki wong-wong metu aku kuwatir. Ngene. Masih awakmu biyen kaya ngono. Iya. Tapi awakmu saiki wis sadar. Aku wis sadar, Mbak. Gak gelem melo Londo maneh. Wis gak gelem melo Londo maneh. Dadi wong Jawa temen ya. Iya. Temen. Nah, nek temen gak tak pateni. Aku gak dipateni. Iga. Aku oleh mulih. Oleh. Nek ngono tutupna cerita iki aku tak lucu. Ya. Nek ngono wis pancen dadi garise urip Joko Sambang. Tentreme desa Gunung Gangsir. Merga perjuangane Joko Sambang pendekar Gunung Gangsir. Makaten kala wau derek-derek kula sedaya pasugatan saking kita arupi sedulur Budi Wijaya kami jil saking Jombang. Kawula aturaken sugeng enjang sugeng pepanggen malih sanes wedal. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun.